Lugiting pujiastawa hayu rahayu rahayu sagung dumadi nuwun kepareng hangaturaken sugeng dalu sugeng pepanggihan kalian keluarga ageng paguyuban sandiwara ketoprak bakti kuncoro. Bakti kuncoro dipun pangarasani Ki Agus Bekti mijil saking Gunung Sari Klagen Kecamatan Batangan Kabupaten Padu. Nuwun para pamirsa kadang sutrisno budaya winanci kita sakutra nglajengaken pagelaran ing dalu menika minangkani dumateng pamundutanipun ingkang kawugan gati nalinggih para kadang panitia pagelaran ing dalu menika kepareng beber cariyos babat pati serial Syekh Jangkung dumawah perangan Saridin Andum Waris pangrangiting pandhapuan utawi paragawati ingkang maragani salebeting cariyos ing dalu menika adegan sepisan wonten ing desa Miyono Pak Branjung dipun tindakaken dening Ki Edi Prabu Mbok Branjung dipun paragani Mbak Ayu Siti Nurhayati Saridin dipun paragani Ki Agus Bekti Sarini dipun paragani Mbak Ayu Puah Ningwati Petinggi Miyono dipun asta Ki Aris Paminto para sarekat ingkang dipun pandhegani Dimas Pakel Atmojo tunggap keliran candhaipun wonten ing Gunung Pati Ayam Brandal Gajah Manggolo dipun paragani Ki Agus Supriyanto Gajah Liwung dipun paragani Ki Beguk Widianto Singoloreng dipun paragani Roko Mas Tri Jatmiko tunggap keliran candhaipun wonten ing Pati Pesantenan Bupati Mangunoneng dipun tindakaken dening Ki Anom Hartono Patih Kendil Besi dipun paragani Ki Bagus Sucipto para prajurit nggih seniman bagus ing paguyuban Bakti Kuncoro Purnomo dipun paragani Bagus Budi Utomo Lastri dipun paragani Dimas Lilis Damayanti Dewi Samaran dipun paragani Dimas Wiwi Wijayanti tunggap keliran candhaipun wonten ing Panti Kudus Sunan Kudus dipun tindakaken dening Ki Adi Sukeri Nyai Sunan Kudus dipun paragani Dimas Olivia Larasati Amir dipun paragani Bagus Aril Iswanto Fauzi dipun paragani Bagus Kunoto para magersari nggih Sriwati Ayu Bakti Kuncoro wondene Emban Indra Bliwowati harapat utawi dagelan trio lawak Bakti Kuncoro Nanda Abhinawa Liun Kuncales Sogendong Tralala pungkasan ngatur sakutra Bakti Kuncoro ngaturaken
Suamir saringantos titipari purnaning pawiyatan muga samia memuji hasesanti dusun berundang baldatun toyibatun barupun gofur gemah ripah loh jinawi toto titi rajo joyo joyo wijayanti bakti kuncoro bakti kuncoro bakti kuncoro hanjayen bawono dun dun dun
esok nganti amene yo durung diganjar duweni bondo donya sing semenak piye anane atiku ki kok ya kesepen nganti aku ki iri karo tangga teparo kae saben ditinggal karo bojone ning omah gayeng guyon karo anake besok kapan aku ki nglakoni kaya ngono mongko anggonku mau karo Kakang Branjung ki 10-an taun nyatane nganti iki ya durung diwenehi turun kok ya lek kebangetan temen Kakang Branjung kuwi lho ya lah wong lanang kok ya ora iso ngekno anak wong wedok jane iki ya seneng-seneng ae diganjar dadi wong sugih lho jebule kan sampeyan Kakang Branjung bojoku kok ya malah jengkel aku. Kang Branjung. Kene lho, Kang. Sampeyan iki tajak rembukan, tajak omong kok gelong-geleng karepe dhewe. Sampeyan iki awet esuk lek lunga kaya amene ati lagi mulih iki lho. Kondi sampeyan iki kondi. Ora usah takok. Lho, lha wong jeneng bojo kok ora usah takok piye? Mangkel aku. Lah kok mangkel sebabe apa? Sebabe kowe. Lho, sebabe aku. Yo. Aku duweni salah apa karo sampeyan Kang Branjung? Ora ngrumangsani. Lho kok ngrumangsani? Kowe iki salah. Nek ora ngrumangsani nek kowe iki salah. Salahku ki apa? Yen pancen aku ki nggih salah karo kowe, apa salahku kandhakno, Kang? Lho kowe iki wong wedok kok ora iso kaya tangga-tanggam. Lho, ora iso kaya tangga-tanggam piye sih kok karepno? Tanggam wong wedok iki duwe anak kabeh. Lho kowe lho iki wedok tak wedok-wedokan kok ora iso duwe anak. Jebule wong perkara kuwi. Lah nek ora pinter mbok disiki saka rumangsamu, aku ora bisa ndek anak ki sing salah wong wedok ora iso, Pakde. Sing salah ki sampean. Sampean ki wong lanang sing ora iso ndawekno anak wong wedok. Dadi kaya ngono kuwi kowe isih nyalahno aku. Lah kok ora salah sampean salah sapa ya? Tak kandhani. Kandhani apa? Kowe iki cara sawah. Lek ku maculi rino wengi. Nganti iki ora iso metu asile. Monggo nek kowe iki wong wedok iso duwe anak, mesti ndang meteng. Ra iso yen sampean nyalahno aku ora trimo. Kesalahan iki sampean. Mergo ngene lho Kang Branjung, tak umpamakno ya to. Ya. Kuwi sawah-sawah sing loh. Esok dicubleki sore tukul, sore ditanduri ya esok sepi. Lho saking ae lho Kang. Saking apane? Bibite gabuk, pacul bengkong ya kaya sampean iku ora iso tukul tandurane. Dadi kowe ngarani aku ibarat aku pacul bengkong. Lah iya apa ora? Bibit gabuk. Bener. Ya anjen gampang nek nyalahno wong. Saiki aku tak takok. Takok apa neh? Tak jawab. Umume wong sing meteng iki wong wedok ta lanang? Nah umume ngono sing meteng wong wedok. Lah sing lairno bayi iki wong wedok ta wong lanang? Wong wedok, Kang. Nek kowe iki ngrumangsani wedok dene ora iso meteng. Ora iso lairno bocah. Lho kuwi wedok ta wedok-wedokan? Oh, kula ngarepno tak kandhakno. Lah wong bibite bibit gabuk kok iso meteng. Ning
ngene ae ora usah geger dirungok karo tangga teparo ki ya. Gemrebek sini-sini wong. Piye-piye? Saiki tak jajale piye ta? Jajal piye? Sawahku ben digarap wong liya kira-kira mengko tukul tandurane apa ora. Kanggo buktekno. Yo buktekno. Sawaham ben digarap wong liya. Iso metu asile ta ora? Bener. Wah, supon blantek sepeda ndang ngicek kae. Seneng nyalano kowe dia. Sak rumah samu. Aku lek mung ngene iki mikir donyaku iki lho. Ya kok mikir donyamu. Donya kemene ubur-ubure saya lek aku modal. Sapa sing duwene ora anakku umpama aku anak. Jajal. Lah iya aku dhewe iki ya ngono. Ning kok ya kebangetan sampean iku kok ora mikir karo wong wedok. Mongko ning omah ki isine mung aku karo sampean. Yen sampean ki suwe lunga ora mulai-mulai nang omah kaya sepi nyenyet kaya ning kuburan kan atiku. Ngene ae. Ngene piye? Ben iso duwe anak. Ya. Aku tak golek rondo elelean, rondo brundak ae. Mangkel wong layak. Peh ceklan dhuwit. Sabam ning warung ayu ya. Ora warung ayu, golek rondo elelean lho. Wis, nek perkara iki dirembuk. Ora ana rampunge. Ora ana bare. Lah iya, aku dhewe iki ya nganti kesel nek padu karo sampean ora ana bare. Dirungokno tangga karo kae isin, Kang. Ngene, iki kowe arep bekas. Bekas apa? Donyaku iki akeh duitku nggruk-nggruk. Hah? Nganti ana wong jawab utang, aja pisan-pisan mbok penehi. Apa meneh njaluk? Ngene lho, Kang. Bondo semene akiye, mongko kowe kira ndi anak mbok nggo apa? Nak mati ki lho ora mbok gawa. Nggo tulung karo wong cilik-cilik ora duwe-duwe kae lho, Kang. Dadi bandang semene iki arep mbok kene wong cilik-cilik sing uripe keserakan. Ah, sing yo tulung ya diwenehi lah nggo apa? Nek doyan kadung tersi, kowe urung modal awe badhok apa kowe? Ganjar wong sugih kok nyengita ora karuan. Bojo rupane ngono. Rasani. Apa? Anak-anak dan turu, kesel aku bocah tadi Aku terus. lagi jak kae kok kowe nyemimil ngrasani wong. Ya gregeten aku kok bendina bocah padu terus. Tak ijolno kowe tak ijolno. Arep bojolno, rumah sama aku terus wedi. Rumah sama aku terus mati arep bojolno. Kowe iki lho. Kowe iki lho. Ngene. Ayu budone supon. Jadi mas si penang ya duweni gedekan. Layak. Lah dindine supon aku lepedaku mono. Piye neh? Raketan tak jak. Lho, monggo. Jebule kowe, Dik. Kene-kene ati kangen aku kuwi lho ya. Suwe ra tau cilik karo sedulur. Lah, bojom karo anak kok ora mbok jak ta, Dik? Mboten yu, teng omah kula niki wau piyambakan nek yu. Oh, ngono. Nggih. Lah. Dene tiyang bejo niku mboten kaya sampeyan kok yu. Padha-padha anake bapak karo mbok. Ning sampeyan karo aku kok beda ki Mbak Yu nggih. Sampeyan uripe kepenak. Omahe apike kaya ngeten. Lah kula urip kok yah mono, yah mete kok mung kaya ngeten yu. Wis Adin, diterima panane ora usah kesula kaya ngono. Pancen kabeh mau garis sing kuwasa kudune ngono. Ning ngene lho, Din. Lah saka omah nganti wene kok kemak-kemek jane iki mau kowe iki mau apa wis mangan ta urung, Din? Bojo kula dereng liwet yu. Urung liwat lha apa sebabe kok urung liwat? Berase telas yu. Alah, mesakno. Kula nggih nganti yang menten nggih dereng klebon napa-napa yu. Alah, ya wis yen kaya ngono ngene ya, Dik, yen kowe iki mau durung mangan, enteni ning kene aku ki mang bar liwat tak jipoke sego dhisik mangan dhisik ya, Dik ya. Nggih. Oh, ngono enteni kon dhisik. Ning kene sego ya turah-turah wong ancene wong sugih. Ning omah wae kok nganti rasane wetengkal. Yen kowe lesu iki ndak dipangan, Dik. Wis ndekno mengko yen kurang tanduk ya kena. Tak jipoke
Bayu nggo ngombe ya, Dim ya. Iki engko tak pangan separo, sing separo tak go mulih ben dipangan buke momo. Rayune aku duwe dulur gemati karo aku. Oh! Laran. Sajo ae le medhu. Yo kenan. Moro-moro arek mangan, moro arek kemplok. Bandane sapa? Yo aku sing ndek omah. Wetengku kali tampet kowe. Jadi wau sing maringi Mbak Yu Kang. Dadi iki mau le menehi banyumu. Mergo kowe rene krasa ngeleh terus mangan iki mau. Teng omah mboten enten sego. Ya. Le mangan kok telap demenak no. Jarine Mbak Yu sego teng mriki kathah. Lho nek sego ning kene turah-turah. Dadi kowe ngeleh tenan. Nggih, Ta. Mangan iki kira-kira entek ta ora? Mungkin nek mboten entek kula bentane wangsul, Kang. Nggon, tanduk, kowe sing mundung lah. Ning aja iki sing mbok muleh. Iki pangan kowe, pangan kabeh. Yo, pangan kabeh. Rajane lendel-del lo. Kowe buat dari bapake ae. Beras iki asale kok gabah. Gabah diselekno dadi beras, diliwet. Liwet iki angelane wong. Mone beras iki ora ono duwe. Kowe mangan. Aku gawe. Moro-moro mangan. Lah suwe dunya sontak, ngeri. Mamane sing mangan kula gak boten enten ilang ya, Kang. Ora ilange apa? Nek iki kok dalan. Aja ana arep medhek-medhekno. Loh, segane lah kok malah kocar-kacir ki mau kenapa, Den? Kula niki wau kesusu nganti piringe gawah. Alah, ora usah kocar-kacir. Ya wis sing kadung anu putar apa-apa iki diombe dhisik ora usah anu ya Den tak jipoke meneh. Lek ngliwet mau akeh ijen kok Den wis enteni tak jipoke meneh. Guru adyo garing. Nek menawa disigokno sego yuneh, tak ombenane sik nak mangan ben ora budek kok piye? Ajeng minum, Kang. Yo kenan kowe ah. Banyu saiki ora banyu kok sanyo. Ora banyu kok dobet. Iki banyu hadwa. Tumpuk iki larang regane. Yo kenakan kowe. Kowe nek nganti tuman kulino ngombe banyu iki. Ora ono sing mbok tuku. Yo ketelak tak minum kedhik mawon, Kang. Dadi durung ilang ketelakan. Nggih, Kang. Kira-kira ngombe iki kok seger ya? Nggih, Kang. Tenan. Yo ngombe kabeh. Aduh, ngombe kabeh. Niku IP kula lho, Kang. Kalih dulur IP kok mentolo sampeyan. IP nek Bayu sing kanggo karo aku. Nek Bayu ora kanggo karo aku wong liya yo kowe. Ampun begat. Aku di IP. Kowe mlarat ae sini-sini wong. Yo wingi
iki lho dulur melarat. Bedino lek moro golengganan. Angger wetenge lesu rene. Ketelak moro rene. Tak obuh ae omah. Mangkone wong. Apa ingin lihat? Dupak air pisan kok. Bedane kok adoh lho Brandung karo Kang Brandung. Antene sing dulurku iku yu Brandung kok. Kang Brandung mung dulur ipe. Dadi umpama Lah kendine kok malah pecah iki mau kenapa? ngapunten yu. Nek kula salah mecahno kendi. Niki wau ajeng ngombe mlucut kendine jawah. Alah. Pun yu kula mboten mangan mboten napa-napa. Kula mboten minum nggih mboten napa-napa yu. Alah pun kulino mawon kok. Ngeten lho yu. Piye? Kula mriki wau wonten damele yu. Ana gawene apa, Dit? Anak kula momok niku awake mboten kepenak. Awake mriyang. Ajeng kula golekne tangga, kula mboten gadah harta. Mila kula mriki kula ajeng nembung dhuwit kalih bakku niku mawon nek enten. Ajeng kula nggih nambahno momok yu. Lah kok mesakno banget. Wis ngene yo, Dit. Ora usah kondo nyilih. Iki simpen aku dhewe ora duwe Kakang Brajung. Wis go nambahno anakmu. Wis ora usah nyilih. Ampun kathah-kathah. Ora wis apa-apa iku duwite mbakku dhewe, Dit. Niki mengke nek kula mboten iso balekno pripun. Alah ora usah mikir balekno barang, wis iki kanggo tanggo anakmu. Saestu. Heeh. Allah Gusti momok. Kowe sida entuk tamba, Mok. Iki nggo nambahno kowe. Iki kena dienggo tuku beras. Sing iki kena nggo nukokno salin momok karo Sarini. Yu, Piye, Dit? selak diarep-arep Lah, cucu iya. kula tak nuwun pamit ujung cekap kula tak wangsul. Ya wis ora usah pamitan karo kakangmu Brajung, wis mulai wae. Makasih hati-hati yo, Din yo. Anakam bendang mari. Kakek mulai. Kakek, tak mulai. Tak mulai aku tak mulai. Kula ajeng wangsul kan. Piye? Ajeng wangsul. Lho kowe iki disopan ta ora? Lho marane wong mulai ndak pamitan karo sing di omah. Pun pamitan kalih Mbak Yu kula kan. Pamitan karo Bayu. Iki ora men Bayu. Wis Kang. Tak pelacak kan. Anak iki awake panas bendang mulai mesakno. Panas modak gak ben kok. Aja ngono asale. Anak wong melarat e barang modak. Kan kula tak wangsul. Kula nyuwun pamit kalih sampeyan nggih kan. Lah ngono lho. Nggih. Sik. Enten napa kan? Kowe kena mulih. Neng tak kandhani. Napa? Saurunge kowe mulih, kowe arep tak operasi. Sampeyan iki kok kaya polisi arep operasi barang. Sakit nek kan. Ada sing dioperasi wong lara tok. Pun nggih kan. Enten napa? Kowe mulih. Pedhot belum. Iso wong ngene iki. Kok ben mulai to, Kang? Ora pelacak tak ngomong pisan kowe kok kakek ngomong. Piye? Pun kan. Sik. Rene. Napa? Sik, rene sik. Mbok gere-gere cak nembok apa Kula kok? tak tibakan pisan kula napa kok Kang? Ah ben mulai, Kang. Enten napa Kang? Lah apa mbok apa no sanidit. Kang. Ora tak apa-apano. Lho. Ini kok Lah Kang iya. dene tiyang kelar. ngerti ya bodoh dene tak tukokno. Alah wong kula wong tuwa mawon mboten salin nggih mboten napa-napa. Kowe iki wis nom andek tuwa kambing kok ireng terus. Ngerti ya tak tukokno putih 9 meter. Ampun ngoten. Tenan. Sik. Lah niki enten napa? Sampe kowe kok rondokan iki isine opo lho? Atone
Katone sae kono duwe atusan abang. Peno iku akan mesak. Lem ngerampok kondi. Kempon Kang. Pampun ae. Belum tau kasih kabeh kok pandu. Aku yo wis to kabeh. Penjono tunggale. Yo kebangetan sampe. Wah. Kempon Kang. Sik, Enten nopo? ya iki nek karo saiki diantuk wedhus babon iki. Mendika. Gosek. Nopo mel alah yo. Ben mulih Kang. Resik. Sik. Ambianju. Sik. Kowe kok entuk dhuwit 300 iki bandane sapa? Niku wau sing maringi yu Brandung Kang. Ya, Bener iku mau semenehi aku dhuwitku dhewe ora duwe sampean. dadi iki dhuwitem dhewe mbok nekno Brandung. Ya, Lah kowe entuk dhuwit ngene iki asale kon ndi? sisa blonjo tak kimpono sithik-sithik. Lah kowe blonjo iki njaluk sapa? Yo jalan sampean. Nek blonjo kowe njaluk aku iki ya dhuwitku. Ini peno kula sarden anake awake Ora iso. Wis ora iso. Pun Wis, yu. nek mulai mulia. Ora ganduli. Nggih, kula mboten tok dhuwit mboten napa-napa. Lah iya. Wong pancen niku duwike Kang Brandung. Lah karo. Ngeten nggih Kang. Piye? Saderenge kula wangsul kula tak kandha kalih yu Brandung. Kondo. Umono Bayu. Ngombe apa, Den? Yu. Wong sampean dulurku. Padha-padha anake bapak karo simbok wis mati. Bapak mati kira ninggal warisan ayu. Bener, Den. Tinggalane bapak duren sauwit. Sing nganti saiki jeh iku. Wong padha-padha melu duwe wong aku iki ya kalebu anake bapak. Aku njaluk bagian duren ayu. Ngono karepem ya wis ra apa-apa, Den. Wenehi bagian Pakne mesakno. Ya gini iki lho. Duwe dulur merarat. Bendina lek sing diucik warisan. Tinggalane wong sing modal iku. Yo ngene iki. Kula niku mboten njaluk bandane sampe. Wis ora, nek iki bandane bapak wis ora. Tinggalane bapak. Ya, wis ora. Ngene Gen. Nek sampean wel perkara menehi duren kalih kula. Wong desa niku enten sing nata. Lah karepem. Kula ki ajeng lapor. Sik, Sik. Ora ana lapur-lapuran lah, Rei. Ya pripun iki? Ngene. Kula njaluk tinggalane bapak kula dhewe kok Kang. Dadi nek kowe njaluk warisan duren tinggalane bapak mrene modal. Nggih. Ora tak wenehi ku arep lapor lurah. Nggih Kang. Yo ngene iki lho. Paitane wong plaran. Angger ora diwenehi lapor sing dienggo ora. Ya, Lah pripun? ya mergo kowe rumangsane duwe bagian to duwe warisan duren tinggalane bapak sing modal. Rungokno. Tak bagei. Matur nuwun Kang. Tak bagei. Ndak kowe ngecek perkara warisan dunya lek. Matur nuwun nek sampean maringi kula tak wangsul riyen. Sik. Enten napa? Ana aturane. Ya aturane pripun? Aturane ngene. Nggih. Duren wah. Nggih. Kok wayahe tuwa. Tibane wayah bengi. Bageamu, Den. Nganti duren wah tuwa. Tiba wanci rina to wawan. Bagi aku. Kok ana duren rina ciblok, mbok jiwa kowe tak latok gasem. Oh niku carane Kang Brandung ngedum warisan duren kalih kula. Aturane ngono. Mangke nek enten duren tiba wayah dalu bagiane sari. Bagiamu, Nek duren jawah panci siang bagiane bagiane Brandung bojone Mbak Yumu iki. kula ugemi ngendikane Kang Brandung. Bener, Matur Den. nuwun Yu. Oh, ngono. Nek ngaten pun genah perkarane perkara warisan duren tinggalane bapak
Kula ngugemi dawuhipun Kang Branjung. Oh, iya, Kula tak Dik. wangsul nyuwun Oh, pamit. ngono mesti sing hati-hati ya, Dik. Bakale wampet kowe, Dik. Kang nyuwun pamit. Jak. Kula nyuwun pamit Kang. Iki lho dipamiti dukun kok pamake. Aku nek salaman karo wong larang alergi. Gempon Kang. Sampun. Oh, ngono, Dik. Mesti hati-hati ya, Dik ya. Branjung iki pikirane 27 menungso wae ta. Kalinen modal. Dadi ora. Kang Branjung, Apa? bakale ana wong sing diwelehno kahanan. Wong ndi sing diwelehno lanang? Wong ndi ya sampeyan. Nek iso aku. Sampeyan mau ora janji karo Saride. Yen duren tuwa tiba wanci bengi, bagiane Saride. Bener. Lah yen duren tuwa tiba wanci rino bagiane. Bagiane Branjung. Lah, mula kuwi selawase urip nganti semene tuaku ana tumon duren tiba wanci rino, mesti wae wanci bengi. Kasakno kowe ben dulur ben wae. Dadi duren iki nek tuwa tibane wayah bengi. Oh, ya mesti wae wayah. Ora ono duren tuwa. Rino-rino ceblok. Sariden kalau. Ora iso, ora iso. Sariden kalau ben balik den. Sen. Mangan parkir sampean dhewe, Sariden ya butuh mangan. Ku njaluk warisane dhewe angel ngono. Kowe iki dhek mentilas genggek ta. Ya, ndol kok ngomong. Samu, aku nggih bojo, kowe iki ketemu setengah mati. Kana lo turu. Kok mbok turu apa ya ini? Arep mbok tinggal tak turu, arep mbok tinggal anu, meni warung ayu ya. Ora. Apa? Aku janjian nek Jajan karo sapa? bojone support. Bolak-balik kok bojone support. Kowe mok semok. Saya mau ndi karo aku? Walah. Lah, bokongmu gedene ngene kok malah mbok banding-bandingno karo bojone support. Bokonge kaya teboke wong winong. Ngono kowe, dadine ngene iku. Layak. Turu kan. Aku dhewe iki pesen padu karo kowe terus, aku tak tinggal ngono. Wah, semane omong aku kok kliru kan piye ta? Anjen bener omongane bojoku. Ora ana duren tuwa tiba wayah awan. Duren tuwa tibane mesti wanci bengi. Ya aku kok kliru mau piye? Ora kurang akal. Akale Branjung iki 27 kecamatan. Nek Sariden ora ana apa-apane pikirane Branjung. Titeni den kowe. Titeni kok nganti ana duren tiba kowe gremet. Alah cilaka kowe musuh aku. Titeni kowe ya.